Bapak Ibu ingkang kula hormati, kita dumugi bab ingkang ke-12 inggih menika bab tentang masalah nadar. Qala al-muallif rahimahullahu taala Syekh Muhammad At-Tamimi ngendikaaken babu minasyirki an-nadhru li ghairillahi taala. Pilih bab termasuk kesyirikan menawi seseorang niku nadar kangge sakliyane Allah Subhanahu wa taala. Dados para Bapak Ibu, nadar niku napa? Nadar niku nggih menika ma'aujabal mar'u ala nafsihi tabarruran fi taatillahi wa taqarruban bihi ilaihi min shadaqatin au amalin khairin. Imam At-Tabarani ngendikake nadar niku nggih menika seseorang mewajibkan nanggone pribadine secara enten mriku napa kerelaan hatine kangge taat tenggenipun Allah, kangge nglaksanake ibadah arupi sedekah utawi beramal ingkang sae. Dados nadar niku cara tiyang Jawa nggih ujar. Ujar enten mriku mewajibkan suatu amalan sing hukum asale jane mboten wajib, ning diwajibke kanggo dekne. Ujar. Nikulah nadar. Lah para Bapak Ibu, nadar niki termasuk ibadah. Kenging napa diwastani ibadah? Karena wonten Al-Qur'an Allah jelasaken bilih tiyang sing netepi nadar niku dipuji, disanjung kalih Allah. Contonipun nggih menika wonten surat Al-Insan ayat 7 Allah dawuhaken yufuna bin nadri wa yakhafuna yauman kana syarruhu mustatira. Bilih tiang-tiang iman niku tiang sing netepi nadar lan wedi kalih dina kiamat. Artinya enten ayat niku Allah menyanjung tiang sing netepi nadar. Berarti nadar niku ibadah. Wonten surat Al-Hajj ayat 29 Allah dawuhaken wal yufu nudurahum. Lan supados tiang niku netepi nadari. Netepi nadari. Artinya pun enten ayat niki Allah memerintahkan wong nek wis ujar supaya ditetepi. Diperintah kalih Allah. Lampun dados kaedah kalian para ulama, sesuatu sing diperintahke Allah, sing disenengi Gusti Allah, sing diridhoi kalih Allah, berupa napa mawon ucapan perbuatan niku ibadah. Syekhul Islam Ibnu Taimiyah ngendikaaken al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbullah wa yardah minal aqwali wal af'ali adz-dzahirati wal batinah. Pilih ibadah niku napa mawon sing dipun remeni kalih Allah arupi ucapan, perbuatan sing lahir napa sing batin sing enten mriku diremeni kalih Allah nikulah ibadah. Mila nadar niki termasuk ibadah. Mula ibadah nadar niku mengke boten pareng ditujokke teng sakliyane Allah. Boten pareng ditujokne tenggene saklentune Allah Subhanahu wa taala. Ngaten para Bapak Ibu. Lah kita baca ayat-ayatipun lan hadisipun ingkang dipun cantumaken kalian Syekh Muhammad At-Tamimi wonten Kitabut Tauhid. Qala al-muallif rahimahullahu taala, qala Allah taala, Gusti Allah dawuhaken yufuna bin nadri wa yakhafuna yauman kana syarruhu mustatira. Pilih mereka tiang-tiang iman itu menetapi nadar lan wedi terhadap dina kiamat sing ten dina kiamat niku adabe merata di mana-mana. Tegese dina kiamat niku dina sing menegangkan, dina sing dahsyat, sing tiang merasa berat sedaya wonten dina kiamat. Dados ciri tiang iman niku nek wis nadar ditetepi, terus wonten mriku wedi kalih dina kiamat. Surat Al-Insan ayat 7. Wonten ayat lentune Allah dawuhaken wa ma anfaqatum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa innallaha ya'lamu wa ma lidzalimina min ansar. Dan napa mawon sing pun kita infake, apa saja yang telah kalian infakkan dan sing pun dipun nadarke nggih sak temene Gusti Allah niku Maha pirsa. Dan mboten enten penolong kangge tiyang-tiyang sing zalim. Artinipun para Bapak Ibu, pilih
enten ayat niki Allah mengetahui artine bakal membalas sedaya napa mawon sing dipun infake seseorang. Kita mengeluarkan harta kangge infak sedekah, kangge pembangunan masjid, pembangunan pondok pesantren, itu bakal dipun tulis lan bakal dipun balas kalian Allah Subhanahu wa taala. Lan napa mawon sing kita nadarke enten mriku kok ditetepi, dileksanake, Allah Maha pirsa, Allah bakal membalas wonten mriku. Niki titik poinipun enten dua ayat niki pilih nadar niku termasuk ibadah lan boten pareng nadar niku ditujukan tenggene saklentune Allah Subhanahu wa taala. Wonten hadis riwayat Bukhari para Bapak Ibu saking Aisyah, Ibunda Aisyah radhiyallahu anha pilih Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikake man nadara ayyuti Allah falyuti'hu. Sinten tiyang sing nadar niku taat tenggene Gusti Allah, menetapi ketaatan tenggene Allah, nadar niku supados dipun tetepi. Insyaallah mangke dipun perinci nadar niku napa mawon kepripun hukume dan seterusnya. Wa man nadara ayyasi Allah fala yaksihi, lan sinten tiyang sing nadar kok enten mriku kangge nentang Gusti Allah, mila tiyang niku mboten pareng nentang tengene Allah, tegese mboten pareng ditetepi dan harus dikafarohi. Kafarohe tiyang sing mboten netepi nadar nggih menika enten mriku memberi makan orang miskin 6 lan utawa enten mriku para Bapak Ibu napa niku puasa 3 hari berturut-turut. Tiyang sing mboten netepi nadar. Sakniki kita bahas nadar para Bapak Ibu. Nadar niku pembahasannya enten dua sisi. Sisi pertama saking fikih sing hubungannya kalih pelaksanaan dan praktek-praktek fikih. Nomor kalih nadar niku sisi ingkang nomor kalih ditingali saking akidah keyakinan. Nadare ditujokke tenggene sinten? Tenggene sinten? Pertama, para Bapak Ibu, nadar niku secara fikih hukum asal nadar niku makruh. Para ulama njelaske makruh. Ngeten ya. Dadi nadar sing enten mriku muqayyad niku makruh. Dadi nadar niku enten kalih, satu nadar mutlak, nomor kalih nadar muqayyad. Nadar mutlak niku nadar sing ora enek embel-embeli nek cara tiyang Jawa ngoten. Boten enten embel-embele. Contone tiyang nadar wonten mriku wis aku sesuk pokoke subuh arep mangkat dhisik dhewe arep adzan subuh eneng masjid. Boten enten embel-embele, nadar wis diucapke. Nadar niku sesuatu sing pun diucapke. Nek di batin niku dereng diwastani nadar, diucapke. Maka ya kudu ditetepi. Sesuk mangkat dhisik, wadan dhisik ngeten nggih. Mboten kok keri komat lagi mangkat. Nah niku berarti nadare ora ditetepi. Sesuk aku nadar pokoke arep salat duha. Nipun salat duha ditetepi. Jane salat duha niku sunnah ning gandeng pun nadar hukume dadi wajib kanggo dhewekne. Nadar sing mutlak ngeten iki mboten napa-napa supados ditetepi, mboten enten embel-embele. Ning nomor kalih enten namine nadar muqayyad. Nadar muqayyad niku nadar sing enten embel-embele, terikat kalih sesuatu. Ya embel-embel niku nek cara bahasane sederhanane. Contone aku nek anakku kok lulus ranking 1, aku arep mbeleh wedhus sak RT tak undang kabeh. Aku engko nek anakku kok keterima dadi pegawe, ora gur wedhus iki. Oh, sapi. Sak dusun tak undang kabeh. Lah niki para Bapak Ibu niku nadar muqayyad. Nadar muqayyad niku hukume makruh. Makruh niku nek saged ya mboten sah. Ning nek pun kadung diucapke hukume kudu dileksanake ya wis diucapke wis dadi ujar. Kenapa kok makruh? Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikaaken pilih wonten hadis riwayat
Muslim, innahu la ya'ti bi khairin wa inna ma yustakhraju bihi minal bakhil. Nadar kuwi boten mendatangkan kebaikan. Jadi klentu nek enek wong duwe keyakinan, duwe keturutan, duwe cita-cita kok ora kelakon, mbok coba dinadari dan kelakon. Ah kleru. Ngeten nggih? Sampean ki lho, eneng kono lara mertamba nyang kono-kono kok randang mari mbok nadar. Nek mari ku arep mbeleh pitik 8. 8 maneh 8. Duwene 8. Nek 9 ra duwe. Mbok nadar ngono, gen ndang mari, lho mboten. Nabi ngendikake nadar kuwi dudu minangka usaha, dudu minangka satu kebaikan sing ndadekke cita-cita seseorang niku tercapai. Nek pengen mari ya usahane secara lahiriah napa? Golek obat mertamba, ndonga, kata-katake ndonga, mboten kok nadar. Sampean ki lho golek gawean mrono-mrono kok ora ndang, etuk mbok coba dinadari. Nek oleh gawean arep beleh unta, angel niki. Golek untane angel niki. Angel. Unta dari Mekah niki. Tekan kene ya ora oleh dibeleh. Unta niku nek ning Indonesia napa asal dibeleh. Lah niki para Bapak Ibu, niki mboten satu solusi kangge gen cita-citane tercapai terus nadar niku klentu. Suatu keyakinan sing batil, keyakinan sing klentu. Mula Nabi ngendikake innahu la ya'ti bi khairin. Nadar kuwi ora iso mendatangkan kebaikan. Terus nek nadar terus malih keturutan karepe ngoten ya dereng tentu. Mila enten pemahaman masyarakat nek nadar iki terus kepenginane keturutan niki klentu. Satu niku sing nomor 2, Nabi ngendikake innama yustakhraju bihi minal bakhil. Nadar kuwi metu muncul saka wong sing cetil, wong sing bakhil. Lah napa? Arep sedekah, arep dono riyah men kok dadak nek kepenginane keturutan. Nah, aku nek ngene arep ngono, aku nek ngono arep ngene. Kok nek dadak ngono, nek arep sedekah mbeleh wedhus ya mbeleh wedhus ngono wae ngentos. Enten mriku sedekah dijak mangan bareng kancane. Arep sedekah ya sedekah, arep ibadah ya ibadah ngono wae. Ora sah digantung nek kepinginane keturutan. Ngoten. Mula Nabi ngendikake ya niki satu sing boten mendatangkan kebaikan dan muncul dari orang-orang yang bakhil. Ngeten. Nabi ngendikake wonten hadis riwayat Bukhari malahan ngeten nggih. Ya menika innan nadra la yuqaddimu syai'an wa la yuakhir. Nadar kuwi ora iso ndhisikke perkara lan ora iso ngakhirke perkara. Tidak bisa merubah takdir. Ngeten. Wis simbahku nek mari aku arep napa? Arep wayangan rong dina, rong bengi. Lah ngeten nggih. Lah nek wacine meninggal nggih pun meninggal. Loro niku usahane ya golek tombo ndonga sak katakane nyuwun teng kene Gusti Allah. Golek tombo obat, golek tombo teng rumah sakit mboten kok nadar. Ngeten lho. Wa inna ma yustakhraju bin nadri minal bakhil. Nabi ngendikake teng riwayat niki, nadar iki gur metu saka wong sing bakhil. Nah, ngaten para Bapak Ibu. Saged dipun pahami? Nadar secara fikih enten sing mutlak, enten sing muqayyad. Nek muqayyad niku makruh ning nek wis kadung diucapke kudu dilakoni. Satu. Nomor 2, batasan-batasan nadar. Nadar niku para Bapak Ibu mboten pareng nadar sing enten mriku satu menentang tegenipun Allah. Nggih. Enten hadis mau wa man nadara ayyusiyahu fala ya'sihi. Sapa wong sing nadar kok nentang nanggone Gusti Allah, ya aja dilakoni. Contohnya napa? Kalau wingi kita contohke biasanya wong nek pas pilihan napa pilihan kepala napa pilihan napa ngoten wis panas-panasan ro kancane. Nek jagomu menang aku mbok tak udo mubeng sak Jatiasa. Niku nek udo mubeng desa niku maksiat mboten niku? Maksiat mboten pareng dilakoni niku harus dibatalkan dan harus di enten mriku dikafaroi para Bapak Ibu mboten pareng. Wala nek jagomu menang lho aku tak engklek tekan Karanganyar. Iki yang rekasake menah wae gitu engklek mlaku kene Karanganyar rekoso sakniki zamane kendaraan nggih lah kok malah arep engklek. Hah? Nggih, aku tok mlaku mundur para mlaku nyang ndi kok.
Sik menang ngono mlaku rono lah. Maka para Bapak Ibu, enten mriku kudu dibatalke dan harus dikafarai. Atau malah yamlik nadar sing ora dimiliki mboten pareng. Nadar sesuatu sing ora diduweki. Contohnya ngene kuwi, wah aku arep mlaku kene Jakarta to nek sampai Jagomu menang. Kira-kira mampu apa ora? Nek mboten pareng. Nadar wah nek aku eneng kono ngantek napa? Jagoku kalah lah mbok. Aku kok apa contohnya? Enten mriku. Arep mbeleh pitike tanggane to lah ya. Pitike tanggane dibeleh seneni ngene nek dudu teke. Belah pitike tanggane. Aniki. Ana sing luwih rada gledis meneh. Gledis niku napa? Lah kok nek ngono lah tak ambungi bojone kae to. Bojone wong arep diambung ngejak geger niku. Ngejak rame niki ya. Wah rada enak sing rada gledis. Kula tau krungu ngoten lho Mas. Kula iki wong rada geseh iki pikirane iki. Nadar kok arep ngambung bojone kancane. Lah ya diseneni gitu karo kancane. Maka para Bapak Ibu mboten pareng nadar ngoten niku kudu di kafaroi kafaratuha kafaratu yaminin. Kafaroi nadar niku kados kafaroi membatalkan sumpah. Nah niki para Bapak Ibu. Niku nadar dari segi fikih. Dari segi fikih. Enten pinten-pinten poin ingkang sampun kita jelasaken ngoten niku wau. Berikutnya para Bapak Ibu, nadar secara akidah, gitu nggih. Nadar secara akidah niku nadar niku kudu ditujokke tenggenipun Gusti Allah. Mboten pareng nadar ditujokke teng sak liyane Gusti Allah. Contone gitu nggih, enten ngen kuburan sing dianggap keramat nadar, Mbah kula mengkene itu judu kula ajeng tak jak mriki kalih beleh pitik wedhus gede niram ya, pitik men. Rada ngirit. Mboten pareng. Berarti nadare ditujokke teng kuburan. Nadar ditujukan teng kene kuburan mboten pareng. Gitu nggih. Atau nadar sesuatu sing maksiat mengagungkan teng kene sakliyane Allah niku nggih termasuk syirik utawa sing maksiat. Imam atau Syekh Asy-Syarbini niku ulama madhab Syafi'i ngendikaken wa ammal mandur lil masyahid alladhi yabitu ala qabrin waliyin aw nahwihi fa in qasadaha an-nadiru bidzalika at-tanbiru ala man yaskunuhu al-buqatu aw yataraddadu ilaiha fa huwa nau'un qurbatun wa hukmuhu ma dzakara ay as-sikatu wa in qasada bi al-iqatu ala al-qabri walau ma'a qasdit tanbiri fala saterusé gitu panjang. Intinipun adapun nadare tiyang sing enten mriku bakal bermalam enten kuburane wali. Kula mengkene ketompo iso entuk gawean kula arep nepi ning nggon kuburane wali, kuburane sunan, kuburane kiai tertentu, kuburan keramat tertentu, maka mboten pareng. Utawa bernadar memberi penerangan ngei lampu-lampu nanggone kuburan menghias kuburan. Padahal enten hadis kuwatah riwayat dijelasaken kuburan niku mboten parang dikei lampu dihias kemudian di pernak-pernik dikei hiasan-hiasan tertentu mboten. Karena napa? Wong ndelok kuburan ki supaya gen kelingan mati mboten kok malah dikei pernak-pernik kaya iki napa arep ngantenan napa arep ning kuburan ning ngene. Maka mboten pareng niku sing ngendikake Syekh Asy-Syarbini ulama madhab Syafi'i. Ulama madhab Syafi'i. Ulama madhab Hanafi nggih mekaten Syekh Al-Qasim saking madhab Hanafi ngendikaken sami intine nadar tenggenipun kuburan, tenggene tempat-tempat keramat bakal beleh sesuatu enten mriku bakal nepi enten mriku bakal ngei hiasan tertentu enten ngen kuburan-kuburan keramat niku mboten pareng dipun tetepi. Berarti niku para Bapak Ibu mengagungkan tenggene sakliyane Gusti Allah. Berarti enten mriku takdim tenggene saliyane Allah. Padahal kita diperintahke supados mengagungkan niku tenggene Allah. Bila kita niku tunduk tenggene Gusti Allah, mboten tenggene kuburan-kuburan keramat. Nah niki. Niku sing ngendikake ulama madhab Syafi'i punapa dene ulama madhab Hanafi. Dan kuwatah sangat bahkan ulama saking fatwa ulama Mesir nggih.
Nah, an-nadru li ashabil atrihati wal auliya'i was salihina batilun bil ijma'. Ngendikane para ulama, fatwa para ulama Mesir ingkang wonten mriku tercantum wonten fatwa Darul Ifta Al-Misriyah ngendikaken para ulama Mesir menfatwakan nadar kanggo penghuni kuburan entah para wali ataupun tiang soleh niku batil secara ijma, mboten bareng dilaksanakake. Krana niku berarti ibadah tenggene saklentune Gusti Allah. Mila para Bapak Ibu, kita panjenengan sedaya mboten parang nadar ditujokke tenggene saklentune Gusti Allah. Tempat keramat, tenggene pohon besar, tenggene batu besar, tenggene kuburan sing dianggap keramat, mboten parang nadar ditujokke teng Gusti Allah. Kula tahu ketika ngaji menyampaikan bab menika enten sing tanggap, Mas. Lah tapi enten Mas tiang wonten mriku riyen sakit-sakitan ngantek bertahun-tahun terus be nadar nek mari lan usahane dadi lancar dadi wong sugih meneh dheweke bakal mbeleh sapi eneng nggon kayangan ndelepih Tirtamaya. Kertas Bapak Ibu. Panggon mriko kayangan ya, Pak. Kula tau teng mriko ning mergo diapusi kanca kula. Dolan teng mriko. Kayangan niku nggon jareke petilasan panembahan Senopati. Kun kungkum nek sura enten mriko wis wong ora kena dipiyak. Akeh soalé. Kungkum enten mriko mbuh golek napa kirangan. Nek golek berkah wong Islam niku golek berkah enten Mas. Nek ngibadah iktikaf wong Islam niku iktikafe wonten masjid mboten kok kungkum enten ngen tempuran mriku. Tapi memulih malah katisen ngene. Lah pripun Mas ngoten niku Mas? Lah kula jawab wonten mriku bilih niku mboten parang dileksanake. Karena nadare kangge sakliyane Gusti Allah ditujokke teng tempat-tempat keramat tertentu. Ngeten nggih. Mula enten sahabat Nabi pun diwaca napa dereng hadis ini Kak. Bilih nggih pun dibaca bab niku napa niku menyembelih nadar nyembelih tenggene buanah hadis saderenge. Enten sahabat Nabi niku sing nadar pengen beleh unta eneng wilayah buanah. Teng Nabi ditangleti ngantek detail. Neng buanah enek berholone apa ora? Enek tempat-tempat utawa sesuatu sing disembah karo tiang musyrik apa ora? Mboten Nabi. Satu niku pun. Pertanyaan kedua, neng nggon buanah kuwi ijik tinggi perayaan ritual-ritual wong musyrik apa ora? Mboten Nabi. Ais ya wis ana tetep ora matar. Lagi kene tepi. Umpama enten buanah niku enten berhalane utawa sering tinggi ritual kali tiang-tiang musyrik, teng Nabi pasti dilarang. Karena nadar niku kudu murni ditujokke teng Gusti Allah. Dalam pelaksanaannya pun nggih ngoten. Walaupun beleh, aku beleh nganggo bismillah, aku beleh ya kanggo Gusti Allah. Ning kok enten tempat-tempat sing dianggap keramat, niki mboten dipun kemarang gitu, Pak. Ngaten. Dianggap mistis utawa sering tinggi ritual tiang-tiang non muslim, maka niki mboten dipun keparangaken ditetepi nadare. Dan kuatah pengendikanipun para ulama pilih nadar enten gen kuburan-kuburan sing dianggap keramat niku dipun larang ulama 4 madhab Syafi'i, Hanafi, punapun dene Hambali termasuk Imam Ibnu Katsir yang ngendikaken makaten para Bapak Ibu. Saged dipun pahami insyaallah nggih. Kita beranjak teng bab berikutnya nggih menika bab isti'adah. Isti'adah niku napa? Minta perlindungan. Minta perlindungan. Oke. Bab 12. Oke, mangga. Kafarohe kados kafaroh sumpah, ngeten nggih. Kafarohe kados kafaroh sumpah. Nggih menika enten mriku memberi makan orang miskin, enten mriku atau memberi pakaian lajeng enten mriku poso 3 hari berturut-turut. Dipun jelasaken wonten surat Al-Maidah ayat enten mriku 89, ngeten nggih. 89. Allah ndawaken
wonten mriku la yu'akhidukumullahu billagwi fi aimanikum walakin yu'akhidukum bima aqadtumul aiman. Allah tidak menganggap sumpahmu sing menglahan utawa menglatah. Tiang Arab niku ngomong demi Allah niku sering latah. Lah ngoten niku mboten dianggap. Tetapi nek diyakini sumpah niku saking atine maka harus ditetapi. Nek ora ditetepi, fakafaratuhu it'amu asharata masakin min ausati ma tut'imu ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqabah. Kafaroe nalikane ora iso netepi sumpah niku satu memberi 10 makan orang miskin dari setengah apa yang diberikan kepada keluargane. Nek keluargane niku biasane mangane niku sate ya berarti nasi padang ngoten gitu. Nasi padang karo sate larang deh. Larang sate nggih larang. Pomo nek biasane ngeki mangan keluargane niku sate ya bakso mie ayam. Memberi setengah memberi makan orang miskin sejumlah 10 dari setengah apa yang diberikan keluargane. 10 nggih, mboten 6 kalau klentu. Atau memberi pakaian kepada mereka orang 10 utawa ngeki pakaian pokokne klambi wong 10. Utawa enten mriku memerdekakan seorang budak mboten enten. Nah, faman lam yajidu fasiyamu salasati ayyam. Maka ketika dia tidak mampu melaksanakan 3 pilihan niku wau, ya kafaroe kanthi puasa 3 hari berturut-turut. Nah, niku kafaroe nalikane ora netepi sumpah sami nadar ketika boten saged netepi maka dikafaroi pilihane niku wau. Dijelaskan kali Nabi wonten hadis riwayat di menika as-sahihah ngeten nggih. Nabi ngendikaaken innaman nadru yaminun kafaratuha kafaratu yaminin. Pilih nadar niku padha karo sumpah. Kafaroe nek ora iso nglakoni padha karo kafaroe sumpah enten surat Al-Maidah ayat 89 niku wau. Ngoten. Lah niku nek pun diujarke pun kadung diomong. Nek mung dibatin pripun ya berarti durung nadar, durung ujar. Mulih kek dibatin. Ngoten. Ngoten salah nggih. Ngoten melih. Kita lajengaken bab isti'adah. Isti'adah niku napa? Minta perlindungan. Nah, minta perlindungan niku termasuk ibadah. Nggih, termasuk ibadah. Karena enten Al-Qur'an kathah menjelaskan tentang tiyang niku mestinipun jaluk tulung, jaluk perlindungan tengene Allah. Wa idza qara'tal Qur'an fasta'id billah. Ketika membaca Quran supados jaluk perlindungan tengenipun Allah ngeten nggih. Enten surat 3 kul a'udzu birabbin nas. Kul a'udzu birabbil falaq. Ngeten nggih. Enten mriku enten perintah supados tiyang niku njaluk perlindungan tengene Gusti Allah. Maka njaluk perlindungan niku tengene Gusti Allah. Nggih. Mila enten mriki babipun babu minasyirki al-isti'adzatu bi ghairillah. Bab termasuk kesyirikan tiyang niku njaluk perlindungan tengene sak liyane Gusti Allah. Njaluk perlindungan teng sak liyane Gusti Allah niku termasuk kesyirikan. Dalil pertama para Bapak Ibu firmanipun Allah Subhanahu wa taala dipun ceritakan innahu kana rijalun minal insi ya'uduna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Pilih enten seorang laki-laki saking golongane manusa njaluk perlindungan wonten mriku tenggene jin sing ngoten niku wau gur ndadekke tambah dosa lan kesalahane. Fazaduhum rahaqa, gur nambah dosa lan kesalahane. Utawa enten gen penafsiran lentu fazaduhum rahaqa niki mung dadoske tambah jine gemedhe, jine tambah sombong. Krana enek manusa sing deple-deple njaluk tulung nyanggone jin. Padahal manusa kalih jin niku derajate tesih dhuwur manusa. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Manusa niku diciptakake dalam sesempurnane bentuk. Benten kalih makhluk lentune termasuk jin. Maka wonten mriku kok enek manusa sing njaluk
perlindungan jaluk tulung deple tegene jin tambah bedidik cara wong Jawa. Bedidik ini apa? Tambah gede sirai. Gede sirai sombong. Fazatuhum rohaqo. Nah, terus para bapak ibu nek enten tiyang wonten mriku njaluk perlindungan nyanggone jin benjing enten mriku perbuatan ngoten niku ming dadoske tambah sombong tengene jin dan dadoske salah kleru nanggone manusa klentu enten ayat niku jelas dipun tegasaken klentu mila para bapak ibu manusa boten pareng enten mriku njaluk tulung intinanipun njaluk perlindungan tenggenipun jin. Ayat niki dipun jelasaken wonten ngen kitab Fathul Majid Syekh Abdurrahman ngendikaaken bilih salah satu tafsir sababun nuzul ayat niki nggih menika zaman riyin niku enten kathah tiyang niku nek lewat enten suatu tempat sing dianggap angker utawa keramat, dianggap serem. Niku tiang-tiang niku angger lewat njaluk perlindungan tenggene jin sing gedhe dhewe sing pimpinane gen anak buahe boten ganggu. Angger lewat Mbah, putune ajeng lewat Mbah. Ampun ganggu nggih, anak buahe jenengan. Ampun pareng ganggu kula nggih, Mbah. Kula njaluk perlindungan. Dadi intine napa? Kula nuwun cara wong Jawa intine napa? Njaluk restu mlakune gen diparingi aman ora diganggu oleh jin-jin liyane. Lah ngoten niku ditegur kali Gusti Allah wonten surat jin. Lah pripun sing bener? Sing bener nggih menika berdoa. Doane napa? Enten ngandhap niki mengke diajarke kalih Nabi. Jadi kadang tiang niku enten sing ketok bijak ketoke ucapane bener ning ora bener. Lah pripun? Wah, awake dhewe iki urip ya karo sing ora ketok bersandingan. Mula nek arep lewat ngendi-endi ya kula nuwun njaluk restu. Napa para Bapak Ibu? Kita padha-padha makhluke Gusti Allah. Dan bahkan kita panjenengan sedaya niku secara derajat luwih mulya daripada jin. Mboten pareng manusa deple-deple njaluk perlindungan tengene jin. Ngeten nggih. Sik penting kita niku mboten ganggu. Mboten sadadak njaluk enten mriku napa? Kula nuwun njaluk pamit, njaluk restu ngeten nggih, mboten pareng. Ngeten nggih. Mboten dipun keparengaken. Ngeten. Napa mulai sampai enten ritual tertentu, enten napa niku pengorbanan tertentu. Nek lewat kono hati-hati lho ya. Kudu amit ping 3, ngebel ping 3, guak duit pinten atau guak puntung-puntung rokok. Kudu amit lewat kono nek ora wah cilaka. Para Bapak Ibu niki pun suatu kekeliruan. Satu, nggih menika para Bapak Ibu, selamat lan boten selamat niku saking Gusti Allah. Selamat sing paring Gusti Allah. Wong awake dhewe niku nek ndonga Allahumma anta salam wa minka Gusti Allah mau selamat. Kita bendina ndonga niku lah kok njaluk selamat kanthi kula nuwun kanthi ngebel kanthi amit tenggene sesuatu sing awake dhewe men mbuh nggih urung ngerti. Boten ketok, tapi kan krasa to Mas. Tapi ora ngerti ngene. Ngeten. Ngeten. Mula para Bapak Ibu enten sing tanget. Kula niku nek lewat bengi enten pundi mawon setiap enten gen peteng kula ngebel Mas. Lah ku nek enek jin-jin gen minggir. Lah jenengan apa ngertos jin? Nggih mboten mbok menawa. Niku jenengan nglakoni sesuatu gur berdasarkan kira berarti ngene. Dan Buya Yahya piyambak bahkan Buya Yahya ngertos nggih. Buya Yahya piyambak ketika ditangeti ngoten niku sami jawaban ya enggak boleh. Ngopo kok nglakoni ngono dadak? Kaya kok wedi karo jin, kaya ben selamat dadak ngoten ngene. Selamat niku sing duwe Gusti Allah. Donga mawon bismillahilladzi la yadurru asmisyan fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Boten perlu ngoten niku. Ngoten niku Buya Yahya. Nate ditangeti ngoten. Ngoten. Ana iki para Bapak Ibu. Mila pripun dongane tiyang nalikane lewat teng tempat sing dianggep serem, dianggep angker wong jin niku nggih yo enek enten. Niki Nabi ngendikake berdasarkan hadis saking Khaulah binti Hakim radhiyallahu anha dan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikake
man nazala manzilan sapa wong sing manggon enten suatu tempat baru utawa tempat sing rodok dianggep siup angker faqala nabi terus faqala mongko ndonga sapa wong a'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaqa. Sampun hafal? A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaqa. Niku doa pagi sore dan juga doa ketika bertempat di tempat yang baru. Lam yadurruhu syai'un hatta yarhala min manzilihi dalika. Tiang sing gelem donga niku wau boten bakal enten sing bahayake sampai dheweke pindah saking panggonan niku wau. Artine enten mriki Nabi ngajarke doa ketika enten ngen tempat-tempat sing dianggap menakutkan atau serem gitu nggih. Doa niki boten kok malah njaluk tulung tanggane jine, njaluk napa restu, njaluk kula nuwun teng jine malah tambah sombong. Wah, menungso ae. Nyatane cek wedi karo aku, nyatane cek dipli-dipli karo aku nyanggon aku. Nah, niki para Bapak Ibu. Maka enten mriku Nabi pun ngajar kita berdoa. Mboten kok malah njaluk teng kene jine niku. Nah, ngaten. Ngaten para Bapak Ibu.